HP anyar. Tapi kok nganu angel men. Piye iki? Fiturnya kayak komputer. Tak ijolnya ae. Tapi sekadung ya lek oleh. What? Alah benes ora iso ya. Engko lek enek arek-arek ndajal takon. Oke. Ya wis. Ngenteni caceh menawa engko rene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Mak. Oke. Aku gowo sirup dewe. Dengenane kan mau semantane. Dene dayo kon gowo gula dewe. Saya kan gowo sirup. Iya, dadah. Wes aku mek apa ya butuh banyu. Ngolah. What? Jalanan Apa-apa jane awakmu nggo dhewe, tapi aku ya sungkan mosok bedaya ya nggo dhewe. Ya lah aku ki dukun ngono. kok serep. Tapi ya apa-apa wis malah aku beneran alhamdulillahirabbil alamin. Pas kebetulan. Iye, HP-mu anyar ya? Lah iya kebetulan. Pas Kebetulan. awakmu kan rene, HP ku anyar. Heeh. Cuman aku bingung. Piye? Gawe ne. Bingungnya piye? Apa fiture kaya komputer? Duh, iso kebiyen to. Kebiyen HP kayak komputer to. Mbiyen enggak, Waduh, aku tuku sing mbiyen ki. Oh, HP-mu TikTok paling sembian. What? Iya. Lah iya. Kan iki to. Aku kan buka HP. Heeh. Nenek tulisannya enter. Gunane enter ki lho apa? Gunane enter iku sik tak jelasne ya. Gunane enter iku untuk mempercepat pengiriman. Mempercepat pengiriman. Yoi, kalau memperlambat jenenge entar. Iya. Iya neng-neng. Ya, seperti itulah. Ya mumpung awakmu ning kene kan yo ben iso lah wis ngerti dhewe. Wis takono apa? Apa neh? Takone. Yo sik ana. Buh, rokokmu sampai lulune jane buka toko piye? Iki ngomong bedaya ki mengko gawa wong sitok Dukun, Le. wong sitok. Bedaya rene nggo rokok dhewe. Berarti mang gunane enter gawe Ini mempercepat pengiriman. mempercepat pengiriman. Dijret enter to. Seret. Teko ngen. Berarti ben aku lek operator tak enter ning wis langsung kok ngene. Ya enggak ngono kon saya pedul. Ya enggak ngono. Sejen no ater-ater kuwi HP karo wong ngono. Ngerti paham. Ya Iya, mek iya. moyok ya awakmu. Lah terus iki kan aku mau njajal. Bukan arep buka Facebook. Ya. Ora iso mlebu, ora keneng. Lah leng ngarepe Facebook mau tulis www, Bro. Ya ora nyapa nggih www. Ya harus di www to. Gunane apa neh www? Bene piro? Ora salah. 5 le. www. Terakhir. Eneng HP ya aneh-aneh. Dudoy bra ya. Cie. Iki lek rasa lagi kok mlebu internet lho ya. Kudu www. Kuwi iki lek ra salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kuwi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo ngono kuwi. Kowe takoni tenanan, Dek. Mau kira percaya ta iki. Mumet lah. Ya iya aku yang mumet. Aku ki nggak iso, aku ki takon. Lah ya wis tak duduhi. Ya kere men kok dudui. Ya geluput. Dadi mata idoni. Mana duduhi. 2 hours later. Ndak tak kene ngomong. Ono kene wis tak gawane sirup lho. Mungkare
Dal banyu kaya rumah sakit. Ya orang ngono mentang-mentang go dhewe kon gek-gek nyusu-nyusu ae. Oh, aku selak. Lho aku lek takon HP orang mari kok. Yo, wis tak dudu www mengerti opo, enter opo ya to. Karim banteng HP ini. Iki koyo ngene. Iki murah lagi niku. 150. Kenapa 150? Metu gua. Ya sesuk gawakno kok sejinah ngono. Tangge ganjel nganu kandang. Oke. Oke tak gawakne. Ini gaya dhewe kan ngono. Sedang wis tanggepen omahe ya omahku dhewe maksudnya. Ya, gaya dhewe ngono. Ngono dadak kon nyodor-nyodor niku. Gaya dhewe kon. Kon gaya dhewe. Iya, wis tak anggepen omahmu dhewe. Aku kon gaya dhewe. Tapi diluk ae lek nganggep. Kok wedhus-wedhus ku bareng mau anggap wekmu, mau dol ngono. Oke. Ya gelasnya ning kono kae kan. Oke. Wis bocah. Wis bedayo. Gawa sirup dhewe. Karepe kon gekne ya ben tak kon gawe-gawe dhewe. Tapi yang lek sama meneh apa-apa, gula nek apa digondol. What? Gondol balik disain. Tapi ketara lah kalau ora. Ben iki wis ben gawe dhewe pisan-pisan ra apa. Oke, dhewe. Opo nih? Juga yo. Duh, Mas. Nggih, Mas. Sopo sampean, Mas? Kula rencange cakmu. Tapi bohong. Oh, koncone. Kon ndi? Lah, kula yang mriko, kidul mriko. Mas ki lho, sirup lho. Loh, emang apa yang gawe sirup iku? Aku yo ngono, Mas. Nggih kon nggih dhewe iki. Ya wis, tutokno, Mas. Piye nek diomongi malah duwe kanca kon gawe dhewe. Suwenenane. Lah iki. Wong iki serono sak konangan nih. Ngene. Kamu rene gula apa ya? Gula. Mau piye to iki? Duwe kanca kon gawe kopi dhewe ra dibaturi, ge kanca ado-ado. Wis kok gawe. Ya ora sida. Nek kancamu nang mburi kok. Kanca sapa to? Aku ora gedayon kanca kecuali Kancamu nang awakmu. mburi, Mang. Oh, lah guys, kancamu. Ya. Lah tek go beras. Ya berarti maling. Oh iya lho. 2 hours later. Cantik we, ayo. Maling kok. Karena maling terus kene.